Yo. Itu. Sisi. Hop hop hop. Hop hop. Lo. Siji. Sing siji gak dihitung tuh wis tak stop kok iso nyapa kok iso. Lah nyata kok iso. Ora melu rone iso. Minak to. Duh, nah cepet dung wi. Ndang, pelan-pelan, yo. Monggo riyokipun. Heeh. Cah iki piye to sebrono iso.